Ma'ilama lan tanam Pabilil mengalumi Tawilungrohuma Wasohik Aja sadahuma Iriskohuma Kusnohotimah Ya Allah salim lahuma min kulli bala'in fi dunya akhirah wa min kulli hammin bijaika ya Allah wa syafa'ati Muhammadin amin amin ya Allah amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Pakoluhu taipandikane pun Allah Ta'ala. Pakoluhu Ta'ala mengkodai dauh pandikane Allah Ta'ala rupanipun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Amaro perintah Allah minhu saking dauh kasebat kalawa azza maha mulya Allah wa ala maha luhur Allah. Perintah ling ibadi datang kaulanipun al-mu'minin kang mukmin bitakwau kan wedi datang Allah. Wakanau kaya teman setune Allah, kot jamaah teman-teman ngumpulakan Allah bitakwa in dalam takwa jami'al khairatil ajilati sedayanipun kebagusan kang bongso dunya, kang gigi tentunya wal ajilati kang disumayakne wonten akhirat. Gayuh kepingin oleh kebagusan dunia akhirat dalane pun takwa. Sumamaro mongko perintah Allah ngibadahu kaulane Allah al-mukminin ingkang sami mukmin biha kelawan nindakaken takwa. Liapuzu pun sami bejo sinten mukmin wayat paru sami mekoleh sinten mukmin. Bima ing perkara jalau kang dadakan Allah ing mafia ing dalam takwa bayana minal khair sangking kebagusan wasolaki tegese ing bagus wasaadati kabejan walpalaki tegese kabejan. Perintah mekatan kala wau rahmatan minangka melasi biibadi ing kaulane Allah al-mu'minin kang mukmin. Wakana wonten sinten Allah bil mukminin ing wong mukmin iku rahiman dateng kang welas asih. Wa taqwa ta taqwa iku wasiatullah wasiate Allah Rabbil alamin kang ngaran walam kabeh wasiatil awalin dateng kaula ingkang awal wal akhirin lan kaula ingkang akhir. Wallahu taala dawuh sinten Allah taala rupinipun dawuh walaqad waswayna alladziina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum manittaqullah. Walaqad waswayna teman-teman wasiat sapa ingsun Allah alladziina wa'aka utu kang diparingi alkitaaba ing kitab min qablikum sadurunge ro kabeh Taurat Injil Zabur sak panunggalanipun. Wiyakum ing sira kabeh mukmin anittaqullah yen to padha wedi sira kabeh ing Allah sedaya kitab kang dipun turunaken Allah jumlahipun 100 sekawan kitab kala wau anjuranipun namung kan sami takwa. Dadi pama min khairin ajil mongko ora ana sangke kebagusan kang gigi. Wala ajilin ora ana kebagusan kang disumayakne zahirin kang zahir. Wala batinin orana kebagusan kang batin ila wa taqwa. Kejobo taqwa iku sabilun musilun dalan ingkang nekakne ilahi marang kebagusan. Wawasilatun kang dadi lantaran mubaligatun kang nekakaken lau marang kebagusan.
Bama min syarin ora ana saking elek ngajilin kang gigi. Wala ajilin ora ana ka Allah ingkang disumayakne. Zahirin kang zahir wala batinin ora ana Allah kang batin. Ilawa takwa kejaba takwa kala wau. Kirzun haris pangreksa kang kuat. Pakisnin kosin gedungan kang kuat kang kokoh disalamati marang murih selamat mindu saking elek lahir lan batin, elek wonten dunya, elek wonten akhirat. Banajati lan selamat min darurihi saking kemadharatanipun elek. Maka ngalako pinten-pinten gantungaken sinten Allah Allah al-Azim dat ingkang muhagung pikita bintem kita pe Allah al-Aziz dat ingkang mulya. Al-Azizi kang mulya. Ala takwa ngatasé takwa min khairatin azimatin saking kebagusan kang agung wa sa'adatin jazimatin kabejan kang agung. Pamindalika saking mengkono peparingipun Allah tumrap kawula ingkang sami takwa. Al-ma'iyatul uliyatu utawi bebarengan kang bangsa kepengeranan. Al-hidiyatul latifatu pengreksa kang lembut. Penyertaanipun Allah, pertolonganipun Allah, paringipun Allah datang kalau kang takwa sing dimaksud maknya. Wallahu ta'ala dawuh sinten Allah ta'ala. Wattaqullahu wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Wadiyo sira kabeh ing Allah walamu wara sira kabeh ana Allah teman setune Allah iku ma'al mutaqin nyertane kaula kang boto takwa. Pertolongane, peparinge. Saman kepengin apa mon, saman gayuh gunakaken takwa. Wa min dalika saking mengkono peparingipun Allah tumrap kaula kang saged nindakaken takwa alimul laduni keparingan ngilmu bangsa laduni. Ngilmu niku wonten kalih ngilmul mukasyafah ta laduni niku saking sane Allah. Ngilmul muamalah ngilmu kang medal saking penggalian Al-Qur'an, hadis, kitab-kitab ngeten iki. Enten malih langsung ngilmu paring saking mriku. Isane ditempuh isane mekoleh niku mboten enten margi kejawi takwa. Mulakno ket mulai sampean mboten saged. Ket sulam taufik dilakoni mripate aja ndelok barang sing ndek ning manpangate. Aja kok ndelok barang kang sing dilarang sampean delok, kuping sampean pun krungokne swara sing dilarang. Ngoten sing jan saestu ngoten. Nek mboten mboten saged sampean. Jadi cara wonten taklime sakau tu ila laki insu akhibdi pak arsadani latar pil maasi yai kula ni kok bebel aja nglakoni duraka wis ya apa mripat apa kuping sampean apa lisan sampean pun apa mawon lek mboten ngoten nggih pun ngarep-ngarep nggih pun sampean mempeng ngeten iki pun belajar. Enak-enak wae lah amalanipun wonten, amalanipun gampang. Lakune ngene iki kok takwa. Aja meneh kok mangan klaturaken barang haram brambang sitok mboten gelem kan. Kok aneh sanggeh sitok senes-senane mboten gelem. Mboten wirahi wonten ngene iku nuwun sewu nggih. Bebel to mlebet. Kepengin ngelmu laduni kebukaipun ngelmu sampean nindakne takwa. Nglakoni perintah Allah, ngedohi larangane Allah, mulane selam topeng disaman ji. Roh durakane mripat, durakane weteng, sikil, tangan, kuping pun saman anggap kitab cilik. Selam topeng niku diji. Riyadul Badi'ah. Niku pikir selam taufik niku penting niku pun antos sampean tinggal. Wa min dalika lan iku setengah saking peparingipun Allah tumrap kaula ingkang takwa alimul laduni keparan ngilmu laduni, ngilmu langsung saking resane Allah. Enten pancen enten, Kang.
neng lakune nuwun sewu ngene iku takwa sampean paribasane yuh sak kecap wonten weman sampean nggih duraka nggih maksiat eman. Wallahu taala dawuh sinten Allah taala wattaqullahu wa yu'alikumullah. Padha sira ing Allah, Allah kok mbuka teng sampean wa yu'alikum mulang meruhaken Allah ing sampean, meruhaken ing sampean sinten Allah Allah. Buka ing sampean. Ane kalau masuk lo didik rita kanca-kancane mbok sing dus diniati golek ngemu mbok sing tenan. Bamin dalil kalian niku setengah saya peparingi pun Allah tumarap kawula kang takwa Al-Furqan diparingi saged bedane salah lan bener, halal lan haram, hak lan batal. Saka ngelmu, mboten saka angen-angen, mboten saka akal, saka dasar berdasarkan hadis, dasarkan dawe ulama, dasarkan Al-Qur'an. Napa tiga niku sinaman pilih sampean enten napa? Saman demen A anggo dasar krana Qur'ane ngene. Geding krana ngoten, ngoten lho mboten pun saman dasane susampan ndak cocok pun ngoten. Niku hasil wong takwa dados aman ro sing bener kae. Ngoten sumarep. Indal istibah nalikane pun serupa, perkara ning serupa sing bener sing ndi to. Saman belekne pain tanazak tumpi saya baru duilallah wa rasulih saman roh oh sing cocok karo hadisi kaya cocok Qur'ani kaya sing bener ngantin loh terusan buatan jari anu bener nih kok buatan ngantin saman maki sumarap bahwa kungil iska tumi bani pun perkara sing angel cuman diruh nih maki wal kifaratu sebagian peparing pun Allah tumrap kaulah kang nindakan takwa dipun paringi dilebur linepuripun lisayati linepuripun kelakuan elek kang sampun kita lakoni kang sampun kita mertobat rumangsa kapok diarani tobat niku siji getun loro kapok ndak bakal balene telu kita nyuwun pangapura wal maghfiratu leh pangapura wal maghfiratu lidzunub tumrap wong kang takwa datang Allah di ngapura dosane. Saman rumangsa dosa mbisik cilik aku kelingan durung roh petunjuk ngene aku ndi dosa piye carane saman takwa. Qala Allah taala da Allah taala ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil 'adzim. Ya ayyuhalladzina amanu he wong sing padha iman in tattaqullah lamun padha wedi sira kabeh ing Allah ya jinal monggo ndadekane Allah lakum datang sampean furqanan bisa bedane salah lan bener halal lan haram hak lan batal saterusipun perkawis ingkang sajak sampean serupa kali Allah diduduh ne mengke napa medal hidayah. Hidayah ini petunjuk saking Allah langsung wonten. Lek para wali ilham, lek para nabi wahyu, kadang tek oh iya pas hidayah kalau saman cocokne salah bener hidayah sing saman tampi saman cocokne karo Quran hadis, ngoten kan? Tek hidayah saman ndak cocok niku setan. Kerentek sampean tek oh ngene ngono. Ngoten niku ndak cocok karo setan. Cara wonten Hajjul Abidin ngoten, bali teng Hajjul Abidin. Nah insyaallah krana takwa yukabun niku ya ja'alakum furqanan. Dadi akan sinten Allah datang sampean saged bedakne salah lan bener. Angge dasar wa yukabur nglebur Allah angkum saking sampean sayiatikum amal elek sampean. Wayaghfir paring pangapura Allah lakum dateng sampean wallahu ta'ala kudzul fadlul azim dateng kang kagungan padol ingkang agung. Mamin dalika lan iku setengah saking paringipun Allah tumrap kawula kang takwa annajatu dipun paringi wilujeng minan nari saking neraka. Wallahu taala dawa Allah taala wa minkum ila waridua kana ala rabbika hatamam magdiya. Sumanunajil ladina taqau, ya kan?
ora ana saking sira kabeh kajaba teko ning neraka.